li'i'la'i kalimatillah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma akrimna minka binuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi warzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma ftah lana abwaaba hikmatika wa ansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam thumma ila al-wadi mu'allif hadzal kitab Habib Hasan al-Mas'udi Syairulillah lahumul Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Doa telah kita baca bersama. Yakin seyakin-yakinnya hati kita sudah dibuka oleh Allah, dibukakan pintu hikmah oleh Allah, dibukakan pintu rahmat oleh Allah, dan dibukakan pintu ilmu yang manfaat dan bermanfaat. Doa yang kita panjatkan bersama. Kita awali dengan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena pagi ini Allah menakdirkan kita berjumpa lagi pada hari Sabtu. Kalau bukan karena takdir dan kehendak Allah, tidak mungkin kita bisa berjumpa seperti ini. Oleh karena itu kita syukuri pertemuan ini, pertemuan yang penuh keberkahan, pertemuan yang disukai oleh Allah dan dibenci oleh setan. Pertemuan yang disukai oleh Allah dan dibenci oleh setan. Satu majelis ilmu adalah majelis yang paling dibenci oleh setan, tapi paling disukai oleh Allah dan Rasulullah. Oleh karena itu, kalian yang ada di pagi ini berada bersama saya ini adalah hamba-hamba Allah yang dibenci oleh setan semuanya. Karena anak-anakku semuanya akan menerima ilmu, yang ilmu itu menjadi diri kita baik, menjadikan diri kita mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum kita kaji yang kemarin, kelanjutan kemarin, saya ingin menyampaikan satu hal yang bisa diamalkan oleh anak-anak. Yang pertemuan insya Allah saya memberikan satu amalan yang anak-anakku bisa sebagai bekal hidup suatu saat hari ini dan seterusnya. Kemarin saya memberikan apa? Satu kemarin. Satu kemarin saya memberikan apa sih?
sebelum doa baca sholawat dulu, karena doa tidak akan menembus langit apabila tidak dibacakan sholawat terlebih dahulu. Itu kemarin Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, ya Allah berikanlah apa-apa gitu ya. Sholawat dulu, selesai juga ditutup sholawat. Sekarang anak-anakku, saya tunjukkan satu amalan yang sederhana tetapi sangat bermanfaat untuk anak-anakku semuanya sebagai bekal. Apa itu? Yaitu istiqomah membaca istighfar. Istiqomah membaca istighfar. Dasarnya istighfar itu sampai dengarkan. Bismillahirrahmanirrahim. Faqul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa'a 'alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah memerintahkan kita, bacalah istighfar. Kalau siapa yang membaca istighfar, Allah Maha Pengampun dan dosanya akan diampuni. Tidak hanya itu, yursilis sama'a alaikum bidroro. Sapa sing gelem istighfar nang Gusti Allah suatu masyarakat, maka akan diturunkan hujan yang penuh keberkahan. Iki kanggo wong akeh. Kanggo sampean wayumdikum bi amwalin, bakal disugihno karo Gusti Allah. Cakat. Bakal disugihno karo Gusti Allah. Wayumdikum ditambah-tambah dunyane karo Gusti Allah. Wayumdikum bi amwalin. Disugihno sampean. Iki dawuh Gusti Allah di pasukan. Wayumdikum bi amwalin. Berarti sampean nikah ditambah karo Gusti Allah wayumdikum bi amwalin wa banin lan diakehno anake. Artinya sampean bernikah dijamin dikei anak karo Gusti Allah. Akeh wong nikah sing ora diparingi anak. Ya sampai bertahun-tahun juga duwe anak. Istighfar sing akeh. Saiki bisa cilik-cilik. Wis dikandani pasukan saiki. Resepe wis ono. Ben sampeyan nikah langsung dimeripil anak akeh. Sesuai dengan programnya. Loro ya kayak loro, 11 ya kayak 11. Tahun 12, 6 lanang 6 wedok. Terus poli bareng-bareng. Ayo, kita sampai kita ini temenan aja. Wayumdikum bakal disugihno karo Gusti Allah. Dikai donya akeh, dikai dhuwur akeh. Dikai anak akeh. Wah, enake gak karo. Wayumdikum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Sampeyan bakal disrok dono menika kebun sing subur. Masamu sungai-sungainya yang duwike iwake akeh. Sing ngono ku mau bareng-bareng, sing loro iki mau nasi tak tekan sampean. Sampean didadekno wong sugih karo Gusti Allah, dikeki anak akeh, dikeki duwe akeh. Apa maknane istighfar? Ayo. Gawe kanthi Nabi tak gandeng. Malazimal istighfari ja'alallahu min hammin mahraja wa min dhiqin faraja wa razaqallahu min haitsu la yahtasib.
Sahih dawuh Kanjeng Nabi titeni sapa sing nganggengno maca istighfar mongko ora bakal susah. Biji loro bakal dikei dalan sing enak nek pas uripe sempit. Wa razaqallahu lan bakal dikei rezeki sing gak sangka-sangka kanggone Gusti Allah. Wes enake koyo kita sampai menang sampean kabeh resep siji gawe Syekh Ali Jabir. Ojo ngomong liya-liyane to, wae sepeda, sholawat utawa istighfar. Bosen sholawat istighfar, bosen istighfar sholawat. Sing pendek-pendek ae. Sholawat sing pendek sallallahu alaihi Muhammad, istighfar sing pendek astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Laku sak mlakune sampean timbangane nglamun, timbangane sampean pikir lo sing gak penting, sampean maca astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ben anak-anakku tak titeni dadi wong sugih kabeh. Tapi mulai saiki aman. Ya, dan EUDP enak, kayak ibu angke, kayak ibu nyake, kayak anak angke, bujurnya soleh-soleh, berdua enak. Apa resep istighfar sing dasar wis kuat, dasar Al-Quran, dasar Al-Hadis wis lengkap. Gusti Allah wis janji sapa sing istighfare langgeng bakal disugihno. Sapa sing istighfare langgeng bakal kayak Gusti Allah dalam keluar apapun kesulitannya. Sejulu susah Gus seneng. Oh, edalan Gusti Allah maringi seneng sampai sing pendek astagfirullahaladzim, sing wajib apal sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala tika wa tika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu wa a'udzu laka bi ni'matika alayya wa a'udzu bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Istighfar panjang. Sampai sing maca subuh, mari subuh kok mati no awan jaminan mlebu swarga. Kok diwaca mari maghrib, berarti bengi diparingi mati karo Gusti Allah, jaminan mlebu swarga. Selesai dosane mari maca istighfar. Iki wajib apa? Wis ana sing amal, alhamdulillah. Wajib amal, sayyidul istighfar iki wajib amal. Iki senjata yang bukan main kuatnya ini. Geleki nang kitabe. Apa sayyidul istighfar sing duwe HP digeleki ditulis kok, diklik nang Google sayyidul istighfar metu, nah itu yang dihafalno. Allahumma anta rabbi kali tadi iki. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa ahdika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Wis iki hafalno. Diwaca mari subuh ping 3, mari maghrib ping 3. Kedawan ping pisan ra apa, sing penting maca iku. Lipat sebakan itu, mari salam. Tinggalane lali, saya beristighfar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari blok ngomong antara bila itu. Nek waktu ni rada ono ya ping 3, utawa ping 7, nek rada susu-susu ping pisan pokoke gak ditinggal. Mari maghrib ping pisan, mari subuh ping pisan. Wis bae itu tok liyane ora, waktu liyane ora. Waktu liyane gak istighfar, loro sholawat. Wis itu. Bosen sholawat, maca istighfar. Bosen maca istighfar, maca sholawat. Tapi insyaallah itu nadei. Itu nama istighfar itu nadei. Itu moco. Wis mari hari ini Rasulullah memberikan amalan yang menjadi senjata utama untuk kalian semuanya dalam mendidik kehidupan.
Kalau mau mengamalkan, saya yakin kalian akan mendapatkan keberkahan dari Allah, dijamin seperti itu. Wa yumditkum bi amwalin wa banin, bakal diakeh bodo-bodomu, diakeh anakmu. Dikirano susahmu, dikira jalan keluar, lan dikira rezeki sing gak kasongko-songko saka Gusti Allah, berkah mojo astagfirullah hal azim, astagfirullah hal azim, utawa astagfirullah innahu kana ghafara. Karena istighfar itu, tapi sing Tuhan mewajibkan apalno sayyidul istighfar. Sing dulu ngapal untuk buka HP, dari mana buka HP sayyidul istighfar, mari ngono ditulis dikek ngarepe nggone salat. Kita kalau mendengar sholat pun angger mari subuh diwaca ping sana Muhammad kita biasanya pas sudah rapal itu ngono kita tempelkan biji mengarep ping sholat. Kalau diwaca sampai ibu dari apa mirip apa sampai ibu dari apa itu tinggi masuk apa mau ya itu semangat dan kalau yang terus mau wajar itu ayo apa Kurva tahajud biar masuk masa apa lewat ini apa? Kamu dapat apa kabel? Cuma sih bawa dulu itu mesti ada besi, mari orang diwajah apa? Itu setting besi mari. Saat bapak saya ini mau makan begitu. Orang sing amalno, kepengen sugih, kepengen bejo uripe, amalno tenanan. SMA Mas Hari, mulai ke SMA Mas Hari, sugih kabeh. Amin ya rabbal alamin. Sugih barokah. Amin. Amin. Wes tak terusno saiki. Bismillahirrahmanirrahim. Sampai keliru buka itu pokok walidain. Ya ini. Fayajibu alaihi mongko wajib ing atase anak ayal kura ing yen to eling-eling sapa anak nikmatahuma ing nikmate wong tuwa loro yaskuru huma supaya yen to syukur marang wong tuwa loro ni wis kewajibane anak iku eling-eling nikmat sing gedene gak karu-karuan. Apa nikmat sing gedhe? Nikmat duwe wong tuwa loro, duwe bapak, duwe ibu. Iku nikmat sing gedene gak karu-karuan ngluwehi isi dunya. Nek sampean saiki isih ana bapak ibuke, sampean berarti kekanggonan nikmat sing gak kena dihitung, rano tandingane dibandingno donya sak isine. Kadang anak-anak itu isih ana bapak ibu itu kaya sepele, sampean pas sekolah ini, coba dari tinggal, masyaallah gak karu-karuan sampean selesai. Mulane dielingno iki. Anak kudu eling-eling nikmat sing gedhe yaiku nikmat wong tuwa loro supaya apa liyasyukuru huma supaya bisa nyukuri nikmat iku lan seneng nanggone wong tuwa loro iki. Wa ayyam tadila yen to nuruti sapa anak amruha ing perintah-perintahe wong tuwa loro. Nek sampean wis rasa syukur nanggone wong tuwa loro, tandane apa? Ayam tadila amruhuma yaiku matuhi perintah-perintahe wong tuwa loro. Nek sampean gelem menuruti perintah wong tuwa loro, berarti sampean padha karo syukur nanggone wong tuwa loromu. Tandane syukur iku sampean dikongkon gelem nak kan ayo rasukan. Nek dikongkon wong tuwa sampean kudu ra gelem, pokoke gak kambatan kalimat ngono. Yo ibu wis marina sampean durhaka.
Nek sampean gak gelem, sampean meneng ae. Sampean meneng ae jadi batak, jadi batak omongan ibu, jadi batak omongan bapak. Nah, aku tuh bahasanya iki nak. Wis mari nak. Hilang ganjaran. Sampean wis besok. Wis durhaka namanya. Walaupun sak kecap kaya ngono. Ini jadi anak lanang, anak wedok. Biasanya aku wedok juga sekarang iki. Biasa itu berjawab-jawab jangan orang pakai jangan itu senengane moro tangan wong wedok moro cangkem mana berarti mesti bawa perintah saya mulai saya ini tiga dari pas buka nek sampean ora gelem dikongkon aja dibantah omongan ibu penenang wes ora sampean penengahe sampean berarti gak bantah nanti ngomong. Ini sampean bantah, sak kecap wae. Kalau sampean sudah dicatat oleh Allah durhaka kepada orang tua. Loro nanti tidak durhaka. Wes ayam tadila amrohuma illa idza kana bi maksiatin kejaba nek sampean dikongkon lakoni maksiat. Lho, jupukno barange yo iko. Pada tujuh lagi, sampean dikongkon jupukno nyolong, sampean gak wajib mematuhi, tapi gak wajib batasi elek. Tujuh lagi apa dibetul dulu? Mana sing api, ada di batas jadi. Sampean diperintah ibu, ayo laksana, gak usah bantah. Kejaba nek sampean dikongkon berbuat kemaksiatan utawa kemungkaran sampean oleh bantah, tapi bantah kudu tetep bil hikmah karo kalimat-kalimat sing apik. Wes tak terusno. Wa ayat jelisa ma'ahuma nek elungguh bareng karo wong tuwa loro, nek elungguh bareng karo wong tuwa loro khosian ghadhan kudu kusuk aja nek plorak-ploro. Mati plorak-ploro. Plorak-ploro kaya sampeyan masih wong tuwa niku gedhe lho mripate iku. Gak oleh. Mripate kudu andhap asor diluk nang gone wong tuwa. Kudu diluk aja nek mendeliki wong tuwa. Nek sampean mendeliki wong tuwa, sampean dipendeliki Gusti Allah, bakal lara uripmu. Ridallahu bi ridal walidaini wa suhtullahu bi suhtil walidaini. Ridone Gusti Allah ono gone ridone wong tuwa. Murkane Gusti Allah ono gone murkane wong tuwa. Berarti nek Gusti Allah nek sampean suweneng, ibune sampean, bapake sampean suweneng nang sampean, Gusti Allah pasti seneng nang sampean. Tapi nek Gusti wong tuwa sampean gedeng nang gone sampean, mongko Gusti Allah kuweding pol nang sampean. Sing penak kok disebut Pak Subhan. Senengno ya ini Bapak Ibu. Sampai disenengi karo Gusti Allah. Nek disenengi karo Gusti Allah njaluk apa dituruti karo Gusti Allah. Catet nomorane Pak Subhan. Temenan itu. Resep utama ya. Wis jadi ngomong-ngomong yang gede wong tuwane sampean. Pas lungguh bareng kudu sing kusuk mripate aja plorak-plorak pendelak-pendelik nang gone wong tuwa. Pas senajan wong tuwamu salah. Senajan wong tuwamu salah. Wis diteni. Tak terusno saiki maneh. Wa alla yu'di lan wong tuwa loro aja ora kena nglakoni sapa anak ngelokno nang gone wong tuwa loro senajan cak kecak. Aja ngelokno utawa ngomong sing ora enak nang gone wong tuwa loro walau biqauli ufbin senajan mongkar nang gone Arab ngene. Jawa bus
Mereka wis iku sak kecap to sak kata iku wis termasuk durhaka nanggone wong tuwa loro. Walau dikaulin ubin lan senajan kelawan ngucap hus tok. Mereka wis dosa sampean namane wong tuwa. Hati-hati, mulane aja sampe nanggone wong tuwa sampean kaya ngono iku mau senajan sak kecap aja sampe. Anak-anak wis kabeh dalane sukses iku nanggone wong tuwa loro. Luwih-luwih ibu al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Suwarga iku nggone telapak kakine ibu. Ini abayai gurikun menafsirkane gak ngono. Nafsirane iku ngene, al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Al-jannatu jannah itu suwarga. Suwarga itu panggonane keenaan-keenaan. Mongko ditafsirno kesuksesan anak. Kesuksesan anak al-jannatu tahta aqdamil ummahat iku nggone ibu. Kesuksesan anak iku nggone ibu. Ditafsirno oleh telapak kaki ibu wong iso. Kalau orang Jawa salah kaprah itu ngambung sikile ibu, ngomijui sikile ibu, banyune diombe. Salah kaprah. Maksudnya sampean kudu tawaduk, kudu teman-teman patuh nanggone ibu, mergo kunci kesuksesan sampean nanggone ibu. Sak kecap sampean didongakno ibu elek mati wis. Anak kurang ajar le, tak terusin anak kurang ajar sangat turun. Mulane men dadi ibu iku hati-hati ngomongnya jono. Kalau sing apik-apik ae. Ya, bocah kok ngene iki ben tanggal tak domano dadi presiden. Ya. Imam Masjidil Haram sing paling terkenal iku biyen yo gablek ngono, seneni ibu. Bocah kok kenal koyo ngene, tak domano ben dadi Imam Masjidil Haram, dadi temenan iki. Imam Masjidil Haram. Mulane nek ngono anak dene wis duwe, ojo di ngono sing elek-elek. Anak wedhus menan yo wedhus temenan sampean. Wis dadi temenan sampean. Ora oleh ya. Wis senajan sak kecap aja ngomong elek nanggone wong tuwa. Senajan mung utawa hus ngono tok. Apa maneh cewek-cewek mari wis wallahu alam bisawab. Anak-anakku semuanya, yang paling utama saya tegaskan di sini adalah dawuh Gusti Allah, dawuh Kanjeng Nabi, anak duwe kewajiban ndongakno wong tuwa loro. Ndongakno wong tuwa loro. Wis, kuncine sugih. Ndongakno wong tuwa loro. Piye ndongakno ning pasak karepmu sing apik-apik. Idza tarakal 'abdu du'a lil walidaini yang qadi'u anhu rizqan, sapa anak ra gelem ndongakno wong tuwa lorone yang qadi'u anhu rizqan, mongko bakal dipedhot rezekine karo Gusti Allah. Resep manjur, kepingin sukses, kepingin sugih, ora mau istighfar sing akeh, selawat sing akeh, nomor 3 nih ndongakno wong tuwamu terus. Ya Allah, paringono Bapak Ibu kula sehat walafiat ya Allah. Panjenengan paring pangapura sedaya dosa-dosane tiyang sepuh kekalih kula ya Allah. Jaminane sampeyan sukses dunyane, sukses akhirate. Gawe Kanjeng Nabi mau sampean cekeli. Idza tarakal 'abdu du'a lil walidaini yaqdi'u anhu rizqa, sapa anak ra gelem ndongakno wong tuwa lorone
mongko bakal dipedhot rezekine karo Gusti Allah. Lorone wis dipedhot karo kae rezekine karo Gusti Allah. Nyambut gawe angel, golek pangan angel, anake akeh, sandang pangane ra kecukupan mergo wong tuane wani karo wong tuwa lorone utawa ora tau gelem ndongakno wong tuwa lorone. Mari Pak yang sepuh kula sampun menjah tambah nemen ndongaknone. Sampai wis hafal donga wa fili dunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Mari salat donga iku ping pisan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Wis lan donga liyane ra apa-apa. Donga wong tua karo donga sapu jagat beres. Enak dunyane, enak akhirate. Aja sampai sedino wae ra ndongakno wong. Aja sampai. Pisan-pisan ndongakno. Mari salat pisan tok ayo Allah beli wali-walidayya wa rahmatan rabbayani shaghira. Ya Allah, panjenengan paringi bapak ibu kula sehat walafiat, panjenengan sepura dosa-dosa ya Allah. Wis enak sampeyan. Wes juga anak-anakku kabeh sampai ibu ae kita lengkap ibu mau. Sing terakhir wa ayyat wa Allahumma lan yen to ndongakno wong tuwa lorone. Sing pas iki lho ya. Ini tak tutupno liyane. Sing terakhir wa ayyat wa Allahumma lan ndongakno wong tuwa lorone. Sampeyan eling-eling idza tarokal abdu du'a lil walidaini yang kotiku anhu rizko. Ono anak ra gendung aku lorone mongko bakal dipedhot karo kae rezeki ini. Wis aja sampe dipedhot rezeki ini nah. Carane piye lho sing. Jadi kalau terlalu berarti sing sampeyan kudu ngamalno siji istighfar sing akeh. Ya ya, loro selawat sing akeh. Terus nomor 3 ndongakno wong tuwa loro. Amalno wis to enak-enak urip. Wis to pengen jodoh sing piye dituruti karo Gusti Allah. Jodone teko, kok elek jodohku elek gak apa-apa, tapi duwite akeh. Amin. Salih pisan. Lha ya to? Kurang apane ngono. Elek rezekine. Sayang tenan, timbang ganteng ora sayang nang sampean. Ganteng ora gablek duwe lara tenan. Ya, wis itu aja yang disampaikan Pak Subhan hari ini, semoga manfaat barokah. Mari kita tutup dengan bacaan Fatihah. Semoga apa yang saya sampaikan menjadi ilmu yang manfaat untuk kalian semuanya. Bi barokatil Fatihah. Amin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.